lupa like, comment, share subscribe channel YouTube Barongan Jepara. Para Mas Dawa, jumbo saka wong ya Dawa, mulane jenenge ya Mas Dawa. Ini YouTuber Jepara ini. Khususnya Jepara ya Mas Dawa. Barongan Jepara. Oh, ya, ini YouTuber dari Jepara. Mas Dawa di Roket, judulnya di Roket. Sing kepengin delok YouTube Mas Dawa, judulnya Dawa di Roket. Oh, Barongan Jepara, ya. Sing kepengin delok Barongan Jepara, yaitu mau YouTube Mas Dawa, yaitu wonge gambare ganteng wong kuwi pemain band kok, sembrono no. Pemain band gelem apa nglipet seni tradisional termasuk wong jos loh, menang jos gados. Yuk pada hari ini yaitu pentas di rumahnya Bapak Arif dalam rangka Walimatul Khitan. Wis sunat ta rumah bocah burung. Monggo bengi sunate ya, semoga dongakno putrane Bapak Arif. Oh, kuwi piye kabar? Oh, sunat malah. Ora ngono wis apa jare sunat pindho. Oh, Mbak Bayi ya, semoga-moga bocah sing disunatno karo Pak Arif putrane mau dadi bocah sing saleh ya. Miturut agamane dhewe-dhewe dosa lan bangsa. Ayo dimulai Mas Afid. Tari jaranan yang dimainkan dari seniwati seni reok Budi Utomo.
Yo yo, yo yo, ayo yo, oke, boleh.
Yuk. Awas, awas, awas. Yuk, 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 yuk.